Bismillahirrahmanirrahim. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sin was sinna bis sinni wal juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratul lah. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wa katabna lan gawe fardu ingsun, to gawe ketentuan fardu ingsun. Faradna tegese gawe ketentuan fardu ingsun alaihi mengatase Bani Israel to wong sing nampa Taurat. Fiha ing dalam Taurat. Ingsun gawe ketentuan sebagai hukum fardu annan nafsa. Ing atase sak temene nyawa. Iku misale tuqtalu bin nafsi, iku den pateni apa nafsu bin nafsi kelawan mergo mateni nyawa. Idza qatalat ha nalikane mateni apa an nafsu ha ing nafsan akhar utawa nafsan ukhra ha ing nafsan ukhra ing nafsu sing liya. Wal aina lan sak temene mripat niku misale iku tufqa'u iku den culek utawa den nggih den protol apa ain, dicongkel apa ain mergo bil aini sebab di dosa utawa disalah nyongkel mripate wong liya. Wal anfalan sak temne irung, maknane misale ngrumpungno irung. Iku yujda'u ya digrumpungno apa anfun bil anfi lan mergo ngrumpungno irunge wong liya. Wal udhuna lan sak temne kuping, iku misale tuqta'u den kethok apa udhun utawa den gunting apa udhun bil udhuni sebab gunting kupinge wong liya. Wasinalan sak temene untu, iku misale tukla iku den cabut. Apa asinu bisini sebab nyabut untune wong liya utawa mrotolno untune wong liya ya kudu untune diprotol. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah birraf'i kelawan kawaca rafa fil arbaati ing dalam papat. Nggih normale nggih rafa nggih mergi annan nafsa niku ora mubtada nggih terus. Nggih annan nafsa mubtada sing kemasukan napa? Anna. Dadi dekne nasibe nasab iku mergo ana napa? Anna. Terus maktufe dianggap tesih ataf teng zaman mubtada. Ataf teng zaman apa? Mubtada. Sehingga semuanya dibaca napa? Rofa. Jadi di bahasa Arab angsal ya misalnya alimtu anna zaidan qaimun, terus ini ora wa amron tapi napa? Wa amrun ya. Wa fi qiraatin bi rafi lan rafa fil arbaati ing dalam papat. Wal juruha lan sak temene pira-pira cacat. Bil wajhaini klan wajah loro, manane bi rafi wan nasbi qisasun iku ana qisos. E wa annal juruha iku qisasun yo diteburi kelawan qisos. Kisos itu maknanya cerita, sangka makna kisah itu cerita. Jadi nak ana wong ning pengadilan kok diculek mripate, itu menceritakan kalau dosanya dia yang nyulek nopo mripat. Jadi kalau ada pengadilan di pemerintahan Islam, orang itu kok dibunuh, berarti dulu dosanya membunuh. Mulane diarani nopo kisos. Kisos kata kisah menceritakan bentuk dosanya. Dalam konteks ini menceritakan bentuk dosanya. Jadi ana wong ning pengadilan kok di apa gunting kupingnya, berarti bar gunting kupingnya wong gitu. Ayuqtassu tegese den gawe cerita atau den gawe kisah sapa fiha ing dalam kabeh. Idza amkana nalikane mungkin apa kisos. Mungkin mergo ana ukurane, misale kal yadi kaya tangan, ukurane jelas warijli lan sikil. Wa dzakari lan dzakar wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kabeh. La wa ma te perkara la yumkinu kang ora mungkin apa kisos fi ing dalem ma. Al hukumatu iku wajib ana hukumah. Cara wong kiai-kiai kono maknane iku pengupo jiwa, jadi gentine biaya obat macam-macam. Utawa biaya potensi hasil kerja. Berarti misalnya ngeten nggih. Mulane kula suwun nggih, nak uteke sampean cukup, iku dadi wong alim fikih sih, lagi maca napa tafsir. Nek ora cukup ya wis dadi kiai tafsir tukang cerita Israiliyat, paham nggih? Sementing padha-padha payu go napa pidato, paham nggih? Malah seru nak sing napa Israiliyat. Tapi nak mungkin utekem iku sinau fikih sih. Piye-piye fikih iku sing paling pokok. Apalagi sanad kita ya asal ulama Indonesia ini sanadnya sebetulnya fikih karena kita guru-guru kita sampai Rasulullah itu jalurnya sebenarnya cuma jalur fikih kabeh. Tasawuf itu datang kemudian. Akeh wong bingung terus do belajar tasawuf. Asline riyen itu mboten. Lho nggih tenan, sampean gawe toreko luaris sing bingung melok. Tapi nak diajari fikih gak gelem deh. Apa meneh faraid. Ibu-ibu wis komplain sik napa? Sing sinau wegah ngitunge, sing ibu-ibu wegah entuk sithike dadi. Yen faraid itu corong wedok masalah no. Anak wedok montok separuh, bojo montok sumun. Kados bojo kula kadung di anak mu seperdelapan. Nah, bojomu ora nyanyi no. Fikih itu penting begini misalnya. Saya ngghashab sepeda motor Gus Afif atau ngghashab sepeda Ki Mansur. Sepeda Supra misalnya. Itu kan ngghashab mulai sekarang sampai maghrib. Itu kewajiban satu, saya harus mengembalikan karena ghasaban harus dikembalikan. Dua, itu mengganti ongkos andikan itu direntalkan. Repot hukum. Jadi entek akeh tenan. Meskipun dia itu ya nggak nyewakno, tapi diasumsikan disewakan. Cara kula dia bener fikih ini urusan medit, tapi urusan nalar. Karena kalau itu disewakan, biasanya duhur sampai maghrib kok untuk duit minta 1.000. Saya harus mengembalikan sepeda motor, bensin yang kalong, plus asumsi kalau itu disewakan dapat 100.000. Nah, logikanya masuk akal. Di jam itu kalau Kiai Mansur mau tindak, mau tidak mau kan nyewa. Paham ya? Nah, tapi terus kowe bantah, tapi kan iso nyileh. Cangkem kok elek ngono. Maksudnya kan sanksi itu di mana-mana dengan asumsi terberat. Ya, sanksi itu di mana-mana dengan asumsi terberat. Jadi bayangkan orang lain tuh kelunto-lunto mergo sepeda dighashab akhirnya sampai nyewa. Nah, hukumah ya gitu. Ana wong kok ngethok tangane budak atau tangane pekerja. Ojo kok mau dikethok tok, bayangno gara-gara tangan iku iso kerja. Kenapa? Iso kerja. Lah nek tangane koruptor kan larang, tanda tangannya untuk duit wakeh. Jadi tangannya guru madrasah kayak koruptor larang. Oh, larang koruptor kan. Guru madrasah itu paling 200.000, koruptor saat tanda tanganan oh miliaran, larang nu tangannya. Larang haram tapi. Nah, itu hukumah, napa? Hukumah. Jadi kalau di fikih itu asumsi itu digawe asumsi paling medit. Napa? Asumsi paling napa medit ya mau balekno maghshub itu plus asumsi kalau itu disewakan. Napa? Plus kalau itu asumsinya di ya entah akeh tenan. Soalnya kayak ngghashab Innova itu bayang sak wulan sedina rental piro rata-rata? 300.000 ya? 300.000 kali 10 dino 10 juta ya. Sak wulan 9 juta. Oh, yo kapok tenan. Tapi jare kanca kula nak bantah fikih ngene. Gunane apa Gus wajibno? Wong wani ghashab iku wani nentang hukume Pangeran. Mbok wajib nalar bakal nglakoni wong. Wah, ya repot nang ngono iku. Wong kok ngandani wong fasik maksudnya kan repot. Jadi nganggur kan. Mulane lara-larane wong dadi wong alim. Mulane pantasnya mlebu swarga awal. Wong kula nanti ditangleti, ada pegawai, ya termasuk dia pegawai keren. Nah, di MK pegawai keren. Oh, nanti tanglet kula ngeten Gus kasus. Dulu kan pernah ada ide atau pikiran atau apa saja lah, atau khayalan terserah lah. Karek sing seneng sapa. Nah, jare wong intelektual sih iku pikiran atau ide. Nah, cara kita ya khayalan wong lantur no. Nasab itu menurut fikih itu kan dijima oleh suami sah dan akad sah. Nah, dulu itu pernah ada pikiran, ada seorang artis terkenal, katanya itu dinikahi seorang pejabat. Intinya pejabat ini kaya raya. Singkat cerita, nggak ada bukti nikah, nggak ada bukti macam-macam, tapi ada bukti bahwa itu anaknya. Terus ada ide, bahwa pikiran, bahwa khayal mau disahkan secara hukum anak bapak. Ujung-ujungnya nuntut warisan. Ya kan? Nuntut apa? Warisan. Semua kiai fikih, mulai sing amatir sampai sing kelas berat, itu tetap muni gak anak, no? Gak anak. Jadi hasil sing gak jelas. Tapi ada keraguan fikih juga, jangan-jangan dinikah secara agama, misalnya siri. Nah, itu kan kata pegawai MK tadi tanya saya, "Gus, itu gimana itu?" Ya gimana gimana, itu kan anaknya itu nuntut, Gus Abi. Istrinya yang nuntut, nuntut supaya nanti dapat warisan banyak tadi kan kecelok anak, napa? Itu kan kita dihadapkan di saat yang sama kita wajib husnudon, nanti raine yo. Rai-rai gelem Jumatan, sholat, berarti kan potensinya ada zina. Memang nikah sama siri. Tapi melihat waline ku ya ora roh, buktine ora roh. Oh, itu ya jelas selingkuh. Macam-macam. Nah, terus potensi agama ini mau diabaikan, rungokno nggih. Potensi agama itu mau diabaikan, mau pakai teori modern dia Mansur. Ya sudah, tes DNA saja. Kalau secara DNA itu memang anaknya itu, ya diputuskan anaknya dan berhak dapat warisan. Jadi hukum nasab yang ditentukan fikih, yaitu nikah sohih atau akad apa sohih, mau diganti dengan hukum DNA. Jadi misalnya orang kota duwe bojo Bismillah Ki Mansur. Bojone misalnya sing lanang pilot atau kerja ning Malaysia gak tau mulih. Di DNA ketemune iku supire misalnya atau satpame. Lah, iku ya anake supir. Ora anake pilot atau anake pekerja apa sing teng Malaysia. Nah, itu banyak yang nggak tersinggung karena ya orang itu nggak tahu. Kowe ora tersinggung, ora roh. Oh, padahal di kalangan orang alim kota, saya ulang lagi, alim kota itu ramai sekali. Bahkan ada yang mensomasi saat itu, ramai sekali di kalangan. Ada beberapa orang alim kota yang saya termasuk ikut diajak itu. Itu bahaya betul kalau ilmu medis menggusur ilmu agama, itu bahaya betul. Itu bisa habis agama. Terus satu-satunya cara gimana? Akhirnya kita bikin makalah. Makalahnya gini, ya akal-akalan, bodoh bulet ya. Katanya dia itu DNA itu kan akuratnya 99%, mungkin 99,9% akuratnya. Oke, secara medis memang Allah punya sunnah, sesuatu itu ada kodenya, ada sandinya, ada kromosom, macam-macam. Oke, kita percaya, secara ilmu kita percaya. Tapi bagaimana Anda percaya kalau tes itu nggak rekayasa? Tak tantang gitu kan, kita bikin makalah akal-akalan. Sebetulnya karena kita tidak mungkin secara ilmiah menentang DNA itu tidak mungkin. Dianggap kita ini goblok, kolot. Karena Allah tuh nggak mungkin nggak bikin sesuatu akurat, tetap akurat. Oh, akurat gimana? Wong digawe keriting, Allah pirsa tenan nak babai keriting ku detail betul. Wong digawe bodoh, digawe bulet iku mesti babai. Wah, wis bulet. Terus fotone karek nerusno. Teori loh, itu dan itu dawuh Nabi, فإن العرق دساس. Mulane ki bodoh tenang ya. Wah, mesti jelas asal usulnya apa? Jelas. Malah nak pinter gak jelas ini. Iso pinter kondi. Buktinya malah nek nak pinter butuh sinau, nak bodoh ora usah, karek nerusno leluhur no. Nah, ini kan masalah. Ya, tapi bodoh ya ora agama iku anggere gak roh tauhid iku bodoh. Jadi kowe kabeh ya pinter mergo ngerti napa? Tauhid. Ya wis ngono aja kok. Jadi kowe ora usah cilik ati no. Jadi cara agama keramu ya bodoh ora roh napa? Tauhid. Tapi sing sekolah sipir tidak ya pinter wong ngerti tauhid. Rungokno ya. Saya termasuk orang yang bikin makalah itu. Pas itu saya di Rembang ya di sini. Sampai di Parani ya, konco-konco Jogja, Jakarta di Parani suruh bikin makalah itu. Khawatirnya adalah hukumah tadi, fikih itu kalau hilang itu hilang semua, Mas. Dan Nabi sebagai orang yang pinter sekali, bukan pinter kok, pinter sekali. Nabi itu kalau ngendikan tuh nggak anti ilmu. Saya adalah orang pertama yang bikin makalah itu. Nabi itu unik, figur yang unik. Jadi yang ngendikan hukum tapi ngendikan ilmu. Tapi nak ilmu ora ditenani itu uniknya Nabi. Ora ditenani itu artinya ya ora tenanan. Nak hukum tenanan. Makanya kalau nak hukum tenanan, nak ilmu ora pati tenanan. Misalnya saya ingin duitmu hilang, itu cara hukum ya. Digoleki apa dibaro, apa piye cara hukum? Duitmu hilang. Orang. Ini kan duitmu hilang, nah sing nyolong kan haram. Kowe duitmu hilang, status dasar Anda piye? Wong lali apa pelupa apa sembrono? Ya delok. Nak duit iki duit jimat. Maksudnya duit jimat itu nggo tuku beras. Wah, itu mesti wong sembrono. Tapi nak kowe duwe duit 1 miliar kok ceblok 100.000 mbok golek, mesti wong medhit. Kan macam-macam hukumnya. Ya karek delok konteke, paham? Lho, iki ngaji tenan, iki ngaji ilmu. Ya ana wong duit 1 miliar kok ceblok 50.000 eling, mesti wong medhit. Wis mesti tak jamin. Ya. Ana wong dhuwit 50.000, misale dhuwit Munib, dhuwit andalan. Jatah go tuku beras, go susu anak, go bayar apa kulaan, ini kan dhuwit sakti. Dhuwit pengganti nyawa ya, Mas. Kok hilang? Wes wong sembrono, dhuwit primer kok hilang. Kan macam-macam. Itu ilmu, kenapa? Jadi mulane wong sing alim tahqiq ben roh jedundrungane. Singkat cerita, zaman Nabi ku ono ya wong akeh, Gus. Ono wong selingkuh. Selingkuh, roh nak bojone wedok ditumpaki wong lanang liya. Ning kono ora ono cerita wis numpaki bro, ora ono ning. Pokoke ditumpaki wong lanang liya. Lah, sahabat ku ya unik. Ngongkon kancane ning dinggon, wong nak kasus kan mau takok. Ngongkon kancane, jek takono Kanjeng Nabi. Lah, kok piye muni ngene ngene. أرأيت لو أن رجلا, masih pakai. Kula apal hadis ya. أرأيت لو أن رجلا وجد مع امرأته رجلا, masih pakai لو. Saya takokno Nabi. Umpama ana wong duwe bojo. Mergo ising wedok ditumpaki wong lanang liya. ماذا يفعل? Terus piye? Secara ilmu itu kan potensinya besar sekali. Selingkuh di mana-mana potensinya kan besar. Potensi loh nih, ora nuduh ya. Potensinya kan besar. Tapi lucunya Nabi itu tidak nanggapi secara ilmu. Tetapi itu kok. Yo البينة، وإلا حد على ظهرك. Be ngomong be. Kowe ra bukti tak hukum. Tak kowe kudu di بينة، بينة iku bukti, saksi patang wong sing adil, sing gak trahom, macam-macam lah. Bahkan yo sing roh tenan mlebune iku ning iku. Ada roh ning dhuwur tok ora iya ora ditampa kudu. Wah, so. Wah, itu kok البينة وإلا حد على ظهرك. Pokoknya kudu ono saksi, nek ora kesen tak pecuti jare Nabi. Sekamane di apa di khat apa qadzaf jilid itu apa pecuti lah. Nah, coba takon, kan ngarep ora pecut tuh kusut. Cangkem eleke ngono. Ora usah ngono. Wis. Wis ngono. Nabi ngamuk, duka Nabi itu. Ayo saya bareng duka ge wajar. Sing dikongkon takok ngamuk kencane. Wah, semane. Aku ora di pengalaman bojoku ngono gara-gara kowe nonton aku. Sing diamuk Nabi ku aku. Kowe ku sing ngalami ra diamuk aku, gara-gara pokok takok. Diamuk Nabi. Jadi akhirnya ya saya tak takok dhewe. Ngono takok dhewe, ini ku sing kena aku. Itu Nabi. Ya. Makanya orang itu harus belajar dari tradisi Nabi. Jangan kira Nabi itu anti ilmu, ya enggak juga. Anti hukum sama sekali malah enggak. Karena di dunia ini pasti ada hukum, ada ilmu tadi. Kalau ada orang duit 50.000 kok hilang, padahal duit warisan, duit primer, duit pokok. Mesti wong goblok campur macam-macam. Tapi nak sak miliar kok hilang 50.000 digolek mesti wong muwedhet mecir. Nah, wis kan itu kan ilmu. Wis gak bisa nggak pasti begitu, no. Ojo kancane, lereni kancanan wong. Kok sak juta coblos 50.000 kok digoleki. Utawa mau muni 50.000 duit primer, duit nyawa kok hilang. Iya, ojo kancane. Kowe iku mesti wong sembrono wis glomor goblok iso amor macam-macam. Pantasnya mati lah kemarin. Karena nah, ini rungokno. Akhirnya takok dhewe. Takok dhewe, Nabi ya tetap duka seperti itu. Lucunya setelah orang itu pulang, Nabi jawab ini gimana? Cung cung, sahabat lain ngomongnya, ini aja ini. Sing dituduh itu wonge punya sifat tertentu. Ireng, rontok keriting, mripate ngene, terus sakoine ngene. Entah kalau orang Arab itu memang cara ilmu medis sing dititeni sak-sak itu orang Jawa wentis. Oh. Wentis, قدمين, wentis. Wah, Nabi mulai dulu kalau identifikasi orang itu قدمين ben apa sak. Ya bahasa Arab ya ben nak terjemahane salah, salahmu dhewe, ora salahku. Tapi pokoknya sak iku bar قدمين nganti ركبة iku jenenge sak. Nah, ركبة nganti kok bokong iku فخذ ini. Iki bahasa Arab. Singkat cerita, Nabi ketika ngene kita lucu Nabi. Ngene, Cung, yo. Nak wentise ngene, bokong ngene, Nabi nyebut sekian. Ada tiga kriteria. إن كانت ngene-ngene واسع اليدين أخمص الساقين. Nabi nyebut sekitar tiga kriteria. Ya berarti anak demenane. Nabi ya lucu nyebut anak demenane berarti. Maksudnya yang sing dituduh. Itu kan ada orang yang punya istri, kalau saya nggak salah jenis Hilal, yang tersangka jenis Syarik, Syarik bin Sahma. Walhasil saat itu sono sing dituduh itu siapa, itu istrinya siapa ada. Nabi ketika unik. Ya nak raine ngene, wentise ngene, bentuk bokong ngene, menyebut اليدين itu bokong. Ya berarti ya anake demenane, tapi nak ngene ngene berarti anake sing. Lanang. Anake sing lanang. Singkat cerita, itu kan Nabi gak memberi hukum. Padahal jelas secara hukum الولد للفراش وللعاهر الحجر. Jadi secara hukum kan jelas anak itu mesti dinisbatkan ke suami sah. Nggak boleh orang bayang-bayangkan apa orang lain. Masuk mirip tanggane lah, ora oleh dibayang. Misalnya bapake wireng brewok, wedoke wireng brewok, oh, anak nggo ganteng, resik, terus tanggane ngono iku rupane. Ora oleh dibayangno anake. Monggo ora oleh, tetap secara hukum gak oleh. Secara fakta mungkin. Jadi kan iki ana secara hukum, ana secara fakta. Nabi itu lagi ngendikan tuh detail. Nak ngene-ngene jong berarti ya anake demenan. Tapi nak ngene-ngene ya anake sing lanang. Walhasil anak tadi itu, wong lanang tadi diceritani sing didhawuhi Nabi itu, roh anak itu persis sifatnya yang disebut Nabi, mirip demenan. Lalu lucunya Nabi itu, ya Nabi wis kondang tenan. Nabi itu mental. Terus ngendikan ngene. Jong, hukum ya ora kena dilanggar, tapi mangkel ya kudu mbok turuti. Wis ngene wae. Pegat wae. Ini kan unik. Makanya wong dadi wong alim kudu di seni, seni ngelola konflik, ngelola suudon. Yo ngelola ilmu. Husnudon kan kadang bodoh. Ya bodoh tenan, husnudon ya bodoh tenan. Wong nyatane kebodohan tenan. Kowe husnudon investasi multi level iku bodoh tak bodoh. Kebodohan travel itu bodoh tak husnudon? Bodoh. Multi level travel itu harus sarang macam-macam. Suudon kadang ketok pinter, cek ono izine kok Kemenag ta ora, terus bukti ono sing berangkat ta ora, terus dhuwit sing ngumpul udah ada ta ora. Sing akeh ya udah ada. Misalnya seperti itu. Terus ini kan ada solusi ilmu, tapi hukum nggak boleh dirubah. Nabi tetap berkeinginan hukum tetap الولد للفراش. Di mana-mana anak itu harus dinisbatkan ke suami sah. Ini hukum, nggak bisa ditawan. Saya ulang lagi ya. Anak harus dinisbatkan ke suami sah, itu hukum. Tapi ilmu Nabi tahu betul ada sekian kriteria, sing cah iku menjadi mirip demenane. Kira-kira cara di DNA yo plek tenan, no? Nabi kan gak mungkin nanti ilmu, wong nyatane. Nabi terredaksinya فهو لشريك بن سخمة. Kalau seperti itu pasti anaknya Syarik. Lah iya, terus ulama mikir, Gus, ngendikan anak demenane itu anak secara ilmu apa anak secara hukum? Hanya secara ilmu. Karena kalau secara hukum tetap anak hanya dinisbatkan ke bapaknya yang suami sah. Tapi kira usah anti ilmu kayak bodoh di DNA ternyata. Wong kula nate dibantah ngeten. Gus, kula tanglet jenengan. Wah, jenengan wong alim. Wah, tak takoki. Nek iso jawab yo ngalim tenan. Aku tak takoki ini, kowe takok hukum, tak takok ilmu. Nah, takok ilmu aku nganggo intelektualku, nak hukum nganggo ahli fikihku. Nganggo bodoh tak pisoi ya. Misalnya begini ya, ini yang di Indonesia kan banyak, Gus. Lho Gus, iddah itu kan karena memastikan براءة الرحم. Sehingga di Quran sendiri ada ayat kalau suami istri itu belum sempat menjimak sama sekali, maka tidak ada iddah karena jelas gak ada mani dari zauj. Ya, إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Jelas. Terus saya ini misalnya Gus Afif tak tawani, Gus, iki dirabi 3 wulan, tapi yakin rung dikumpuli blas. Oke, secara hukum nggak ada iddah. Berarti kalau diceraikan suaminya hari itu juga boleh boleh nikah. Itu kan ning bab bab fakta. Kalau faktanya tidak pernah dikumpuli, maka faktanya nggak ada iddah. Tapi sing jamin nek iku fakta sopo? Rai-rai mesum kok muni rabi 3 wulan ra kumpul niku sing ngandel sopo? Nah, ini makanya ini ora urusan bab fakta, tapi bab yakin ta ra yakin kowe. Wong ngempete suwi kok bareng di kesempatan 3 wulan ora dikumpuli. Padahal sing wedok ya ora buder misalnya. Nah, kecuali sing wedok buder kritik wireng. Ini kan makanya ini ngaji ben wong waras. Oke, kalau contoh itu gak ekstrim. Dia nyontohkan ekstrim gini, Gus. Orang itu sudah tunangan, Gus. Pas nikah dia stroke. Wes jelas, Gus, gak tau kumpul. Wong dia stroke. Barakat itu stroke. Berarti jelas dia itu tidak pernah dikumpuli suaminya. Terus 3 bulan ya masih stroke, tidak kumpuli suaminya. Ini kalau dicerai, Apa? Kalau dicerai itu iddah enggak? Ini tak takok, kowe iku takok hukum atau takok model suudon? Nak takok model suudon, sing jamin sapa nak cah wedok iku ora tau dikumpuli wong liya? Kowe nak takok bab suudon. Tapi nak takok husnudon ya paling ngono tenan. Angger dekne ikrar atau dikumpuli, terus secara dohir wong sing lanang stroke atau di luar negeri, ya sudah kita percaya. Nah, menurut saya dalam konteks-konteks seperti itu kita harus. Maksudnya suudon itu haram ya, problemnya kan suudon itu haram. Suudon itu lakoni wae, tapi ora usah ono tersangkane, ngono, paham ya? Jadi suudon lakoni tapi ora usah. Misalnya gini, Gus Habib, suudon dilakoni tapi rasah tersangka. Ada travel umroh atau multi level. Wongnya nak omong wis meyakinkan ya, jenenge ngono wae pinter omong. Kowe ngene wae, dari sekian pengalaman, ngono iku sering bodoni, ya wis. Kowe suudon tapi ora usah suudon wong iki ngono. Pasti pakai pola, paham, teman? Jadi suudon tapi ora usah ono korbane, apa? Iya, jadi punya pola bahwa sekian multi level, sekian biro, nak sing modele ngene-ngene iki ku bodoni, tapi ora usah wong iki. Paham ya? Lah, itu kan suudon ilmiah, tapi ora usah haram mergo ora ono tersangka. Lah, itu seperti yang dilakukan Nabi. Wong sudah jelas ono indikasi sing wedok iku pancen pas rabi ora tau seneng mbek sing lanang. Ya ono gosip iku demenane iki Sarik tadi, Sarik bin Sahma tadi. Mbak Sarik bin Sahma tak siapa lah. Itu Nabi ngendikane yang ngeper. Nak pancen kaya sing mbok critakno, terus anake lahir ngene-ngene. Menawa ya ngono. Tapi nak lahir ngene-ngene. Nah, ini kan karena tadi, ya kebetulan dalam konteks yang diceritakan Nabi tadi ada tersangkanya. Memang Nabi posisi tidak suudon, posisi mendapat cerita bahwa tersangkanya sudah disebut oleh yang pertama memberitahu ke Rasulullah. Ini penting sekali ya, fakih-fakih seperti ini penting sekali. Jadi sekarang misalnya ayat yang saya baca tadi, surat Ahzab guys, kalau nggak salah, sing من عدة تعتدونها. Misalnya nikah sekarang disaksikan orang banyak dan berakad, wong engke-engke lho, berakad juga terus sekolah neng Belanda. Langsung saat itu juga. Setelah 3 bulan ternyata cerai. 3 bulan cerai, terus pikirannya Kiai Mansur karena orang luar, 3 wulan sing lanang ning Belanda, sing wedok ning Indonesia pasti ra tau kumpul. Iku kan husnudon ya campur bodoh. Ana sing suudon, jare sapa iso janjian ning bandara, saiki ku gampang kabeh. Apa 3 wulan mbok inceng terus? Terus apa tiap ketemu bojone lapor kowe kok kayak darani? Ora pernah. Kita harus menjaga asa-asa suudon sing rada intelek maksudnya. Tapi suudon tetap haram loh, tak bulan baleni suudon tetap haram. Mana cara kula? Kula nu gak ada metode begini akhir-akhir ini. Meskipun itu tidak babnya, saya ulang lagi. Kita ini kan alhamdulillah ya, ditakdir kita ini familiar dengan sekian ayat. Meskipun tidak babnya, saya ulang lagi, meskipun tidak babnya. Asal itu ngendikannya Allah, pakailah sebagai perangkat atau irsyad lah, panduan hukum. Misalnya gini, Gus Afif, ya dalam konteks tadi. Muni ra tau dikumpuli, oke, nak gak dikumpuli blas oleh suami secara hukum nggak ada iddah, ayatnya jelas. فما لكم علي apa ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Oke, secara hukum pasti seperti itu. Tapi orang boleh dong menyisakan suudon. Misalnya gini, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Meskipun ayat itu tidak tentang suami istri. Tapi rara ini sing lanang rai mesum ngempet wis suwi. Brewok pakanane sate kok muni. Kok muni rabi 3 wulan ora ngumpuli. Kan terus rai ngene kok ngandel iku ketemu pirang perkara kan kita tetap, meskipun kita tahu ayat إن جاءكم فاسق konteksnya tidak tentang suami istri. Tapi ini bagaimanapun mengatakan gak ngumpuli kan kalam khobar. Paham ya? Kowe paham tenan to ora? Ini tidak akan kamu temukan yang saya fatwakan ini di kitab-kitab fikih. Tapi orang waras pasti nerima. Kowe waras tuh orang. Nampa gak? Nampa gak nyaman. Terus muni-muni ra tau dikumpuli, terus ora usah iddah mbok rabi. Rabi jebule nyatane dikumpuli sampe no anake. Brewok utak-utuk. Paham ya? Makanya menurut saya, Gus, ya, fakih-fakih seperti tadi, memang kita jelas ya. Mutolakoh itu begini. Kalau mutolakoh بعد الدخول dan dia من ذوات الحيض, jelas idahnya ثلاثة قروء. Kalau من ذوات الحمل أجلهن أن يضعن حملهن. Kalau قبل الدخول ya gak ada iddah. Oke, itu hukum. Kita percaya itu dan kita paham itu. Oke, itu hukum. Problemnya tidak pernah didukhul itu kata siapa? Karena kowe muni katamu nih. Terserah ngono kok mbok percaya. Ya tetap suudzon haram, ya tetap suudzon. Tapi husnudzon bodoh dalam konteks ini itu. Paham ya kalau maksud? Ya terus Yesus ngene ku wae lebokno ayat piye ana kabar sangka wong ora jelas ya فتبينوا. فتبينوا ora usah takono sing wedok, iso sing wedok ya bodoni pisan. Ya wis, entekno hukum iddah normal, paham wis? Jadi sangka dipegat Munib, anggap aja rata-rata kan isih umur haid. Ya enteni ثلاثة napa قروء. Bar 4 wulan sekaruane kira-kira ya kira-kira salah satu polanya sekitar 4 bulan. Sebetulnya kadang nggak sampai karena kalau di iddah dipegat pas suci ya lebih cepat. Pokoknya tetap salah satu apa? Ini kan aman. Kowe ora perlu suudzon, tapi ya ora perlu goblok. Karena husnudzon kadang wow, goblok wow. Beberapa biro bodoh ini nganti sukses mergo kebanyakan orang tuh goblok. Berhubung kiai bahasa ana goblok awake, aku husnudzon wae. Ajane ya mirip napa? Husnudzon mbek bodoh kan ya mirip apa? Mirip. Ya, jadi ben sampean ngerti. Jadi saya ulang lagi. Makanya kata Imam Suyuti, problem di qisas, di zina itu bukan di ilmu faktual, tapi di ilmu hukum. Kalau ilmu hukum jelas sih. Orang karuan demenane lah. Saksi empat ini harus tahu, bahkan roh melebune alat kelamin di vagina. Ini kan kok hampir mustahil. Hampir mustahil enggak? Oh, hampir mustahil. Wong ning fikih dicontokno, nak roh timpa-timpan tok, urung, wae urung. Mulane Nabi dibantai ya mbek sahabat bab iku. Oh, dibantah kabeh hadis sepakat wajib. Eh, Nabi ku piye sing bantai masuk akal, Nabi guyu tok. Lah nek guyu bantai ngene. Kanjeng Nabi umpama kula nu roh bojo kula ditemaki wong lanang liya. Terus kula niku sepundi? Nak tak pateni kula kena qisas. Sahabat ya pinter, nak tak pateni kula kena qisas. Terus kula sepundi? Jare Nabi ku yo ora iso. Pokoke kowe kudu sing papat. Nak ora kowe tak had. Kula boleh saksi sedembar kan Nabi. Yo gelem yo masuk akal lu. Wong wis ketruduk kok sing nyekseni golek wong. Wong melayu mesti. Wong itu kan nggak ada. Nah, makanya ada ilmu, ada hukum. Nah, repotnya di bab zina itu, Nabi itu ngendikan dua kali. Dalam kasus Syarik tadi, Syarik bin Sahma tadi. Pertama ngendikan hukum tadi. Pokoknya الولد للفراش. نسبة الولد tetap pada bapak yang sah hukum. Tapi ilmu mengatakan seksine ono nak ditumpaki wong lanang liya. Masyhur bisa nak iku didemenan cah wedok ini. Sing lanang potongane rapati menarik, cara wong wedok umumnya ra menarik. Singkat cerita terus Nabi ngendikan ilmu, cong, kok nak anake ngene-ngene. Nabi ngendikan sekian kriteria, termasuk bentuk bokong ngene, bentuk sake ngene, bentuk meripate ngene, sekian kriteria. Terus Nabi ngendikan nak mirip ngono berarti anaknya Syarik. Nak orang ngono berarti anaknya sing lanang. Ini kan Nabi ngendikan ilmu karena dan ini kelihatan barokah sekali betapa Rasulullah itu udah anti ilmu, tapi ada anti hukum. Nomor satu gak anti hukum, ya saya paksa. Yang penting jangan anti hukum dulu. Ilmu itu nomor dua. Artinya ilmu nomor dua gini, Gus. Misalnya dalam proses yang di MK tadi ada seorang pejabat katanya punya demenan toh bojo siri. Setelah di DNA ternyata betul-betul anaknya. Ya sudah kita katakan ya anaknya tenan dari segi ilmu. Tapi tetap kita bilang ya ora warisan wong ora nikah yang secara sah. Ya udah ngomong, ora ditakoki. Pak Yai omongan kok ngono. Lah ngene ora wis. Lah nek kono cangkem elek kon, ora dira ora malah ngrasano dek kon mikir. Nek kono cangkem elek nemen-nemen lah karo dina ora malah ngrasano. Lah mangkel ngomong kene mau ketiban mikir rantok apa? Sing takok gremeng kok dadi iku omongan. Mulane kadang cara aku cangkem elek iku wajib, kadang ketemu wong-wong sing cangkem elek. Lalu soal Nabi kan أكمل الخلق, Nabi itu ngendikan fasih, ngendikan apik tetep iso mahamno. Mergo Nabi iku wong di mujizat. Aku ora di mujizat. Satu-satunya cara ya cangkem. Nah, kowe cangkem elek. Kowe aja niru Nabi ra kuat ya. Jadi saya Zabidi, termasuk kelebihannya Nabi itu terpaksa kayak apa ngendikane cek stabil itu Nabi. Bedanya Nabi be ulama. Ulama kok kepeksa itu metu cangkem elek. Tapi nak Nabi gak tetap apa? Oh, ulama parah wis, masyhur kan. Ana wong rodok PKI, teko ning ulama. Sebuti iya, kula nak fasik jenengan ancam neraka. Neraka iku penak. Lah piye? Setan ning neraka ya tenang aja, jare jenengan setan kok geni. Terus disiksa ning geni kan kembali ke habitat. Masalahnya apa? Wong geni ketemu. Ya, singkat cerita kiai ini ora iso nerangno, Gus. Mek lemah disawono raine. Wah, nah raine yo klilipen yo loro, nggih loro. Jare kok lemah, kena lemah. Artinya ulama iku nek entek ilmune ya wis. Oh, karena ulama itu tidak nabi, apa? Ulama itu tidak. Nah, nabi stabil, apa? Sayyidina Ali juga sama. Sayyidina Ali itu tetap gak nabi, apapun hebatnya enggak. Sayyidina Ali itu pernah ketemu orang ateis. Orang ateis cerita gini, "Ali, Ali." Sayyidina Ali seneng debat. Iso wae sing mbok bayangno ku keliru, ora ono swarga, ora ono neraka. Dadi wong bar mati ku ya wis ora ono apa-apa, ora ono swarga, ora ono wis lemas bar critane bar kok ono hisab, ono neraka. Iku gak ono. Dadi aku nakalene tenang ae ora ono apa-apa sok ben. Jadi Sayyidina Ali, lah rumangsamu nak ora ono apa-apa sing selamat kowe tok. Lah aku lah ora selamat. Padha-padha. Lah nek sawangane ketok sing selamat aku ora. Lah nek ora ono apa-apa aku lah ya melok. Selamat dong ora ono apa-apa. Tapi nak sing tak yakini bener sing selamat aku kowe ora. Akhirnya sing PKI mau mikir, wah iya. Wah masyhur. In kana ma taqulu haqqan faqad takhallasta wa takhallasna. Wa in kana ma aqulu haqqan takhallasna wa halakta. Wes gelem ra gelem kudu cangkemmu ora iso kayak api-apian. Pemene model Yogyo ngapunten nggih, mengkeriyen sepuntene wah kesuwen. Suwen Makanya cangkem elek sampean dijaga. Kapan-kapan diperlukan mungkin. Ketemu, karena kan kita mesti ngadepi wong macam-macam. Ngadepi wong macam. Kadang fase-fase wong PKI nanti, ah lagi ya doyan sego. Lah wong PKI ra doyan. Artinya mereka nganggap kiai doyan sego itu 1M. Nah 1M mereka ketua mereka agak doyan. Wong padha-padha di M kok kecang. Kecang teman. Makanya menurut saya cangkem elek itu dijaga. Ya, cuma kowe nek ulama tetep darani ngendikan aman. Nah, itu kan jauhan ya semua kono. Aja kaya santri goblok. Ana santri kon maca Quran guys. Dawuhe gurune encung nak maca Quran iku kabeh iku sing takzim. Mergo iku Quran. Pas wae maca tafsir Jalalain wa qala syaitanu lamma qudiyal amru inna wa wa'adakum wa qala dawu. Sapa asyaitanu setan? Gurune ngamuk. Kong setan kok dawuh Quran, Pak. Salah dia ini dek itu. Nah, mana di Quran itu sing sopan. Akhirnya pas waqala lan dawuh sapa asyaitanu. Cum, setan kok dawuh Quran, Pak. Karena tadi, kenapa saya ngomong ini? Sebetulnya kalau kita fair, semua nabi pun pakai perangkat ini. Cuma karena beliau-beliau itu nabi, kita ora iso darani cangkem elek. Tapi umpama muni ya aku muni cangkem elek. Itu masyhur kan. Nabi Ibrahim itu memecahi semua berhala, kecuali yang besar, terus yang besar itu dikalungi kapak. Singkat cerita terus Ibrahim, mereka orang-orang pinter ya. Pasti yang melakukan ini Ibrahim, karena yang sering mengkritik berhala itu Ibrahim. Qalu sami'na fatai yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Setelah ditangkap Ibrahim, ya tau aja takok aku, takok sing nggo pedal. Wong aku ora nggo pedal kok takoki. Terus mereka ngamuk, utekem lho yang takoki. Wong karuan berhala ora iso ngomong kok. Mbok kon nakoki. Afala taqilun, utekem takoki. Wong karuan ora iso ngomong kok mbok kon nakoki. Ibrahim yang muni uffil lakum wa lima ta'buduna min dun. Lah utekem mbok takok ndi karuan berhala mbok sembah. Ini kan mau ndak mau memang gak iso kowe alus-alusan. Tekem takut di berhala kok mbok kon nakoki. Sebenarnya tak yo tekem takut kan berhala kok mbok. Itu kan gak iso Kang debat sopan itu. Gak iso. Tugane cah lanang lho kan yo doeng, aku mau rabi ku elek. Gue kan selalu ngomong kono, seakan-akan dia yang berhak ngomong elek. Gue terus ngitung, lah apa kowe ganteng? Padha elek kecam. Nah, gak ngono dia selalu pilih-pilih. Iki ayu, iki elek. Nah, makanya dibutuhkan ya. Makanya di fikih-fikih itu, sama kalau ngaji fikih, apalagi Ibnu Hajar Al Haytami itu, kalau ngeritik penulis atau pengarang yang enggak valid, oh, nak ngendikan elek tenan. Wa hadza jahlun fahish, wa hadza ghalatun fahish. Wah, iku jahlun cek fahish. Iku parah parah. Karena tadi mereka terlalu pede dengan pendapatnya. Karena pendapat itu gak bisa diprediksi, Gus Afif. Mau tidak mau kita harus berdebat secara kasar, mau tidak mau, nggak bisa dihindari. Misalnya gini, ada orang sholat mayit, misalnya Munib latihan jadi kiai kan grogi, sholat mayit takbir lima kali. Sing Gus Afif takbir malah enam kali, lu seru lah. Terus saya sebagai orang fikih, kan kemungkinan saya itu berpikir gini, sholat mayit itu rukunnya takbir itu empat. Saya bilang kadung bilang rukun. Justru bilang rukun itu kriminal masalah kan. Sehingga kalau ada yang takbir lima tidak sah, berarti ziyadatu ruknin. Karena saya nyebut empat takbir itu rukun. Padahal dalam sholat menambah rukun kan masalah. Kowe ra iso pepe khusyuk, wah, sujud ping loro para Pangeran. Eh, tak sujud ping papat. Gak bisa, nambah rukun itu membatalkan. Kowe ra iso pepe khusyuk engko dhuwur terus tiap rakaat sujud ping papat. Jadi bonus Gusti niki ora iso. Karena itu ziyadatu ruknin. Tapi kalau kamu wiridan subhanallah tiga kali, kemudian ke lagi umat khusyuke, mbok tambahi tujuh kali, sah enggak? Sah, karena mujarradu dzikri. Karena ini tidak rukun tapi mujarradu dzikri. Singkat cerita, dua ulama itu debat. Sing sitok darani, takbir ping lima ning salat jenazah itu batal. Mergo nambahi rukun. Sing sitok kemarin batal piye? Muni Allah Akbar mujarradu dzikri, muni dzikir kok. Batal. Muni Allah Akbar kok batal, batal apa? Ini wong nambahi dzikir. Sing sitok, masalah ini bab jenazah takbir ku rukun. Lah ya rukun sing papat mau, sing iki bonus biasa. Kan gak ono bare. Ya gelem ra gelem ya cangkem elek. Berhubung padha ulama, darane padha ngendikan, ya asline nak nyek-nyekan dulu. Karena tadi dalam ilmu mujadalah dan itu termasuk yang kita warisi dari para nabi. Mau tidak mau itu ada ketegasan. Mergo wong Yahudi ku pinter. Kulo rungokno ya. Ada seorang kodi, nggih Mansur, kodi alim. Ada orang Yahudi datang, Yahudi nyen pinter-pinter. Tangan nih misalnya ya, tangannya Munib tak ketok, meskipun tangan ra kanggo. Kan yo ora kanggo. Tak ketok, iku kan kena dia sekitar 50 onto. 50 onto piro nggih, Mansur? Anggap aja sak onto regane 20 juta di bulan. Terus 100 juta. 50 onto, ora limo. Piro, Jeng? 1 miliar. Tangannya yang brewok itu berapa? 1 miliar. Wah, mulane arep-arep ono sing ngetok timbang kowe adol ayam nganti mati urip mati nes. Ora ngentokno, adok kon ngetok wong ya ben apa? Ben ra di tangan ora ono sing ngijoli tapi ini. Anggapnya 1 miliar. Pokoknya 50 onto nih bab dia itu 50 onto. Singkat cerita, ada kodi di Kufah. Itu pokoknya ada kodi alim memvonis orang dipotong tangannya hanya karena mencuri rubu dinar. Padahal 1 dinar kan sama dengan 4,2 gram. Sedikit bulat no, 4 gram misalnya. Itu berarti rubu'nya kan hanya 1 gram. 1 gram itu kalau 1 gram 500 ribu kan orang dipotong tangannya hanya mencuri 500 ribu. Protes wong Yahudi. Hukum Islam itu kacau. Neng bab dia harga tangan itu 1 miliar. Neng bab sariqoh terima nyolong 500.000. Potong. Artinya semua orang yang anti Islam itu kalau merovokasi ya masuk akal. Jangan kira ada. Harusnya tangan dipotong yang nunggu kalau yang dicuri itu 1 miliar. Kan nggak fair. Tangan yang senilai 1 miliar dipotong hanya karena mencolong, mencuri 500 ribu. Akhirnya si Qadi tadi masyhur itu syair itu. Izzul amanati aghlaha wa arkhosoha dzullul khiyanati fafham hikmatal bari. Itu masyhur. Imam Syafi'i, Qadi yang Baghdad tadi, semua ulama itu hafal syair itu, kecuali yang enggak ulama, biasanya rapal. Jadi izzul amanati aghlaha. Karena tangan yang tidak berdosa, maka izzul amanah, tangan yang masih amanah, nggak pernah dipakai curi ini aghlah. Itu yang menaikkan harganya. Sehingga senilai tadi 1 miliar tadi. Terus yang duwe brewok lah, bakul pitik lah, pokoknya tetap 1 miliar. Ya. Tapi ذل الخيانة karena dia mencuri, ini أرخصها menjadikan harganya aja jatuh. Tuh orang Yahudi ini langsung taslim. Artinya betapa amanah itu mengangkat derajat, khianat juga menurunkan. Entekno oleh Gus, entekno oleh kiai. Tau mangan duit masjid bodoni tuntas, yakin ya. Dene sing tuntas mergo ora konangan, tetep nak konangan tuntas. Mergo khianat. Tapi nak kowe amanah, jegani duit masjid bertahun-tahun ra tau nganggo. Meski anaknya Karmen lah, mulya. Mergo tetap menaikkan derajat. Lah, ini bayangkan kalau tidak ada ulama-ulama yang punya kecakapan berdiskusi, berdebat, habis Islam, karena orang-orang Yahudi itu يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم, mereka pinter silat lidah untuk mendiskreditkan apa? Islam. Makanya saya berkali-kali nyontohno poligami itu seperti itu. Wes akhirnya rawani poligami lah, itu urusanmu, urusan internalmu. Rai-rai gak bernyali itu urusanmu dewe-dewe. Tapi orang-orang Yahudi, terutama sekarang yang di Denmark, itu setiap jurnal mesti ceritakan Nabi kalau nikah banyak itu karena hiperseks. Orang sampai wayo itu karena seksnya apa? Berlebihan. Itu kalau kita tidak menandingi dengan hujah tadi, misalnya kita terus ngomong, rondo itu akeh, rondo itu akeh, wong wedok itu lemah. Kita tetap pakai matematika. Nak nolong wong lemah satu saja baik, apalagi nolong dua. Kalau nolong dua saja baik, apalagi nolong tiga. Asal nolong ya, tidak menterlantarkan ya. Akhirnya kita tetap mikir itu masuk. Coba zaman Nabi, orang itu perang. Semua perempuan rawan diculik, rawan diperkosa. Nggak ada negara, nggak ada polisi. Bayangkan parahnya lagi, matinya mereka itu karena bela-belain Nabi. Ada rondo yang rawan diculik, rawan diperkosa. Suaminya mati demi Nabi. Terus kamu mengatakan Nabi tidak perlu mikir. Itu antisosial apa enggak? Antisosial. Kamu harus berpikir, kalau nolong orang perempuan satu saja baik, apalagi menolong dua, apalagi menolong tiga. Dengan seperti ini kamu tidak janggal. Kenapa para nabi poligami? Tapi kalau kamu tidak punya pikiran hujah ini, kemudian dibombardir pikiran-pikiran Yahudi, apalagi kowe ya rodok Yahudi. Artinya rodok Yahudi, utek lah ngomong enak ya wayoh ora rasane wong akeh. Utek lah ya wis setan-setan sithik wis. Mesti ora kober diutek sing apik. Wis diutek ngono ketambahan bolo. Oh enggak wis. Nah, menurut saya ulama meskipun nggak ada yang tanya harus ngomong terus. Gawe jagani tadi ya pikiran-pikiran ala nopo Yahudi. Dan itu yang disebut Quran. Mulane cara kula wong iku kudu hafal Quran. Paling gak misalnya rapal ulahnya. Dulu zaman Sayyidina Ali kurang terkenal cerdas. Iku ngadepi wong Yahudi ya pusing tenan. Jeli ya, sikile mangkat sitok. Diangkat Sayyidina Ali. Angkat kabeh. Ya ora iso. Ngono jare balamu iso munggah langit. Kan kurang ajar. Iku Yahudi. Terus tau takoki nang ngene. Li, aku takok, Li. Jare balamu iku tak takok, Li. Takokno kok nek ora iso ya takokno balamu. Nah, narani Muhammad itu balamu. Mulane Quran itu nak ngendikan tentang Nabi وما صاحبكم بمجنون. Karena orang kafir kalau ngistilahkan Nabi itu balamu. إن صاحبك itu balamu. Gak kurang ajar tadi. Emangnya redaksinya gitu. Iku nak diomong ulama sing ora cangkem elek bingung mulai terjemah. Nah, kayak aku tenang aja, guys. Kan wong belah ini kan daerah belah, dadi nak ngomong wis sak uni-unine. Akhirnya takok ngene, "Mat, ya ora Kanjeng Nabi. Jek nak ana wedhus mati ku sing mateni sapa, Mat?" Allah. Nabi kan wonge lugu, lugu apian, soleh, wis apian. Ya sing mateni Allah. Aneh, Mat, agamamu ini. Sing dipateni Allah langsung kan orisinil. Apa? Orisinil. Mestinya halal wong orisinil. Tapi sing lewat tangan-tangan manusia yang berlumuran dosa mesti disembelih malah halal. Kudune sing orisinil halal sing sentuhan Allah langsung. Jadi mati langsung itu. Nah, makanya Quran terus mengkritik itu. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Jadi antar mereka tuh saling mensupport satu kalimat. Yang kalimat ini bisa غرور, bisa menjerumuskan. Tadi kayak orang nikah banyak. Sebetulnya nikah banyak, para orang-orang soleh dulu itu memperbanyak turunan, memperbanyak yang ditolong. Tapi dituduh hiper seks. Sehingga terus jadi negatif kan. Terus itu cocokan, Gus. Mereka itu cocokan شياطين الإنس itu rukunan. لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. Mereka itu adu support supaya saling iso duwe alat apa? Debat. Alat mujadalah. Saiki ulama iku ora iso mujadalah. Biar ketemu takok dukung sapa? Dukung iki. Ono duit ta ora? Ngono kok ora tambah do goblok kuwi. Terus niteni nak semak ning belah entuk akeh, nak ning desa ora. Ngono kelakuan kok ngono. Jadi kok itu pidato ning kene entuk akeh, nak ning kene sithik, apal deh. Akhirnya sing daerah entuk sithik dicorek, sing daerah akeh. Wah, nah, terus ngene terus piye? Ketika orang Yahudi we kumpulan akan bikin kalimat sing iso mendiskreditkan Islam. Paham ya, mereka saling bersepakat ليجادلوكم, saling mensupport زخرف القول غرورا. Sementara kiai nak ketemu, makanya saya berjanji di depan Allah, setiap saya ngaji pasti cerita hujjah. Karena ini yang bisa menyelamatkan Islam. قل فلله الحجة البالغة. Kita harus berlatih. Taruh saja gini, kita bojo judes, mangkel tenan. Dene wong lanang jamu bojo mangkel tenan. Tapi mangkel itu sesaat, terus mbok warai, wis sak mangkel lah. Piye-piye kecelok wong duwe bojo. Luwe lorik dadi dudo, yakin. Lah, itu jenenge hujah. Sesuk mikir, wah iya, darane dudo lara tenan. Akhirnya sabar. Lah, ini hujah. Tak mangkel ya tetep jenenge diamuk ora mangkel. Tapi anggere eling lorike dudo. Apa meneh dudamu ora duren, mesti ora dudo keren. Oh, mesti terus ora apa? Ini pentingnya hujah. Jadi umat Islam ini sampai begini itu karena dikawal apa? Hujah. Makanya sifatnya Nabi sebenarnya yang perlu kamu warisi bukan sidik amanah tok, tapi ada fatonah. Nah, zaman akhir juga, wong lugu-lugu marisi sidik tok, iki goblok ora karuan. Kok titik duit masjid tuh serang arah dinggo. Tapi mbok jak mikir hujah Islam wis gak jalan blas. Oh, itu masalah. Padahal dulu Nabi itu bisa berdebat. Semua Nabi itu pinter, pinter berdebat. Oh, pinter banget. Fir'aun wis pinter. Fir'aun terpelajar sekali. Debat dengan Nabi Musa. Oh, sudah Musa. Lalu Tuhan kamu itu siapa? Nabi Musa itu yang pertama masih jawab. Ya رب السماوات والأرض, semua yang langit bumi. Jadi Fir'aun gampang. Oke, sekarang bumi sik. Aku mlaku-mlaku ning ndi ku ya ora ana pangeran sing ما علمت لكم من إله غيري. Setahu saya yang dituhankan di kawasan bumi ini ya saya. Jadi Nabi Musa di langit. Gampang, nang langit sik sa. Harus Haman diceluk. يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع. Sik sana, soal ning langit tak gawe piramida sik. Engko tak incenge, ana tenan ta ora? Itu kan akhir nak enten-entenan ngenteni bar piramida dadi kan kesuwen apa? Ternyata Nabi Musa kurang jitu dalam menerangkan Tuhan itu siapa. Fir'aun itu belum kalah dan itu di depan pengawalnya, di depan istana, di depan orang banyak. Nabi Musa ganti setir. Ngendikan gini. ربكم ورب آبائكم الأولين. Ya ngene ae, sing mengerani buyutem. Kan ternyata definisinya lebih sederhana. Sing mengerani buyutem. Akhirnya pengawal-pengawal mikir. Nak Fir'aun iki pangeran, buyute ra di pangeran. Kan pangerannya terlambat. Ini pentingnya hujah. Itu sampai separuh dari pengawal Fir'aun itu iman. Mereka sadar. Loh, Fir'aun kok pangeran. Terus buyut-buyutnya sing lahir itu pangeran super. Setidaknya terus piye babae terus tanpa pangeran kan berarti. Artinya Fir'aun kalau pangeran pertama, babae dulu tanpa pangeran. Mikir, gak bener Fir'aun. Akhirnya mereka sadar Fir'aun itu gak bener. Lha iku sing suatu saat sing disebut وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Jadi akhirnya ada orang-orang sing يكتم napa? إيمانه. Dan mereka iman karena tahu perdebatan, kualitas perdebatannya Musa jauh di atas kualitas perdebatan Fir'aun. Mau ganti gear muni ربكم ورب آبائكم الأولين. Cara Musa iku kuwe model kiai. Nggih pun jenengan gawe piramida riyen mungkin ninceng. Ya dinceng ya pangeran ra ketok, kan kowe ya rugi. Tetep ketika piramida dadi jare Fir'aun ndi wong nyun ora ono apa-apa. Tapi fatonah ini gak diwarisi mbek kiai-kiai. Sing diwarisi ku fatonah golek duit. Oh, cerdas-cerdas. Mau glebongno santri wedok iso mergo ono bos. Nak gak wong pinter. Oh, ora iso. Kan per kepala dihitung. Saya usul nih, jangan per kepala, kualitas kepala. Sing brewok sami ini, sing ra brewok. Oh, itu kan ngeri. Makanya kalau suwun ya, apapun kecewa kita pada diri kita, hujah itu kita jaga. Karena itu yang mengawal para nabi. Semua nabi itu pasti berani berdebat. Masyhur قل هلم. Syuhada'akumul ladzina yashhaduna anna Allaha harrama hadza. Jadi semua nabi itu berani menantang. Terus qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Terus ketika Nabi Sugeng, ketika berdebat sama orang Nasrani, sudah, kalau kita nggak percaya debat. Nak mentok tsumma nabtahil, adu nopo? Mubahalah. Paham? Jadi kuwabe Nabi nek kakuati nopo? Ngantos nganti mubahalah. Intinya debat. Nah, saya kiai jak debat hujah ya taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya. Nah, takoki hukumnya Pangerane mikir. Tapi nak jak ngobyek udah pinter. Ini musibah gitu. Sebenarnya makanya saya ngaji di mana-mana itu terus saya perkenalkan nopo, hujah. Dan antar orang baik itu kalau debat, Gus, ketok, Gus. Gak menang gak kalah, skornya itu sama 1-1. Kalau antar orang baik, saya itu punya kitab namanya Hilyatul Auliya. Di situ termasuk ada debatnya Nabi Yahya dan Nabi Isa. Kan ini sezaman. Nabi yang sezaman kan Harun Musa karuan ya. Ibrahim Lot. Tapi Lot anak buah. Yang banyak sezaman itu Zakaria, Yahya, Isa. Benar nggak? Zakaria, Yahya, Isa. Karena yang rumah Isa kecil itu kan keluarga Zakaria. Paham ya? Terus Zakaria punya anak Yahya. Itu Yahya itu gambarnya seperiode dengan apa? Isa. Sitok anak angkat, gambarnya ponakan tipe anak angkat. Yahya anak asli. Singkat cerita gini, ini ruang kualitas debat. Dan ya ini karena ini hujah ya. Tapi tidak debat yang muranda, ini yang hujah. Debat yang apa? Hujah. Bukan yang liyujadila bihil ulama, enggak, enggak. Ini bukan bukan yang mujadalah seperti itu, ini yang hujah. Nabi Yahya kalau ketemu Nabi Isa itu selalu diskusi gini kan, sama-sama orang baik. Daerah yang baik itu mana ya? Yahya itu selalu gitu. Aina khiyarun nas. Orang-orang baik itu tempatnya di mana? Terus Nabi Isa tiap ketemu Nabi Isa, Yahya ketemu, aina syirarun nas. Orang-orang buruk itu di mana ya? Sesuai takok, Gus. Sesuai Nabi Yahya tanya. Nabi Isa dulu yang tanya. Kowe kok takok wong apik manggon ndi kuwi akeh apa apa? Jawab Nabi Yahya, nusakinuhum. Kita akan bertempat bersama mereka. Enak wong apik, ketularan apik ayem. Wong apik lho, di situ disebut. Enak kumpul wong apik iku ayem. Oke, masuk akal kan kumpul wong apik iku ayem, gak dibodoni, terus wis pokoke apik lah. Gak ono zina, gak ono pemerkosaan, gak ada pencurian kan nyaman, napa? Nyaman. So, terus akhirnya sang nyaman itu turu mau keserano tantangan. Pokoknya nyaman. Akhirnya Nabi Yahya gentenan tanya, "Kenapa kamu sering tanya aina syirarun nas? Orang-orang buruk di mana?" Jawab Nabi Isa telah. An nabi bimanzilatit tabib nudawil mardha. Jenenge nabi koyo dokter. Ning dingkon dokter golek daerah endemik penyakit. Wong nabi kok manggon daerah sehat. Ning dingkon nabi ku koyo dokter, yo ngobati wong loro. Wong nabi kok golek penak. Coba kalau kamu peneliti ilmu medis, nyari endemik penyakit apa daerah orang sehat? Kalau kamu sebagai intelijen atau polisi mau membina daerah kriminal yang potensinya besar apa yang daerah aman? Daerah yang potensi kriminalnya besar. Itu kan kelihatan kualitas debat yang sama-sama kelas A. Kelihatan kualitas sama-sama soleh. Tapi kira usah jajal. Mungkin nabi. Terus kowe apa niru Nabi Isa? Manggon Doli, mbok manggon tiya taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Ya ora usah ngono, cuma ora ilmune ngono ae ora usah. Ora usah mbok praktekno, kowe iku sapa? Nabi-nabi dijamin maksum, ana sing ngrumat. Oh, kowe nafsune wae sadure akale wis. Tapi kita tahu teori itu kita. Nah, baru kayak tahu itu kalau di NU ada kiai tertentu sing ngamen kancanan wong nakal dan terbukti nobatkan orang banyak ku ya ora janggal. Wong pancen ana ilmune, ana sana, ana sana. Tapi tentu dalam konteks liyane Nabi nunggu bukti. Nak terbukti sing elek katut apik berarti sok. Tapi nak sing apik katut elek. Nah, tapi apapun itu ini ilmu kelihatan, Gus. Makanya saya itu senang sekali sinau kitab itu. Jadi di situ tuh ada perdebatannya, misalnya Imam Syafi'i dengan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Di situ diceritakan debatnya para wali sampai para nabi. Imam Syafi'i di situ pro kere nih pun. Wah, seneng mbek jeneng kere. Alasannya ngene kan hisab, masuk akal kan. Tambah kere tambah bebas hisab. Ya hisab apane kaya kowe. Kaya kula cek kathah hisab. Nah, sampean wis hisab apane? Lha apa nih? Pitik tiga. Lah ning pasar mboten gadan kula niku, sing asli gadan kula iku tiga. Iqamati setunggal pantun kalih. Kan ora mentolo, mosok titik loro mlayu mlebu neraka. Masuk akal. Suatu saat Imam Syafi'i itu pro miskin, Umar. Ngaji ke Imam Malik. Imam Malik itu saking kayanya, itu firasnya dia, firasnya beliau itu nak diinjek, itu zamannya rakyat tok saking kuwe. Nak ngaji gue semua nganggo kursi dhuwur. Bahkan jubah Imam Malik ono sing nggawa, mergo saking gedhe. Wis, Imam Malik ku gua ya nak ngaji. Oh, ya style cara saiki wis gaya. Wah, Imam Malik pertama ketemu Imam Syafi'i itu lucu. Imam Syafi'i kan terkenal, Imam Malik itu wibawa sekali. Dan gak seneng tamu, masyhur Imam Malik. Angger gak niat ngaji ra dipethuk. Masyhur Imam Malik. Imam Syafi'i moro wali Qadhi Mekah. Jaluk surat memo iso ketemu Imam Malik. Kon nyurati Qadhi Medina. Mergo pengatasane ulama mbek waliul amri. Wis. Min Qadhi Makkah ila Qadhi Madinah. Iki ana rajul min Quraisyin kepengin ketemu Imam Malik, bantu. Wis. Gua surat. Mau apa ketemu Imam Malik ku prosedur. Oh, kiai saya ngutang tua gampang. Nak ngutang pidato SMS -e gelem. Wah, cara zaman Imam Malik kasus, kenapa? Oh, ngamuk, Mak. Al ilmu yu'ta la ya'ti. Ulama itu ditekani ulama apa? Sumur cek bukan marani tiba. Bocah kok sembrono. Tapi mau balik ra ngono ya. Luwih sopan, maksudnya gelem teko. Salam ya, luwih sopan. Tapi ya aneh masalahnya. Terus Qadhi Medina, Gus, ketika maca surat, no? Saking Qadhi napa? Mekah. Ya Quraisy. Nah, undang Imam Syafi'i Quraisy. Memang dia orang Quraisy masyhur. Aku mbok kon ketemu Imam Malik. Waduh, jaluk liyane aja iku ra wani. Imam Malik itu orang sebelum 2 kilo dari ketemu wis milih ra ketemu. Masyhur, pakai wong sowan tok pintune balik. Saking wibawane Imam masyhur, gak ada ulama sewibawa Imam. Ya mau ngundang pidato ora gelem ah. Sing ape ngundang wis gak keucap, wis meriang wis no. Itu Imam Malik. Walhasil karena ini kodi ya. Ulama itu kan ada pantangan, kalau ketemu wali amri harus nurut karena wali amri ditotok. Yang itu enggak langsung Imam Malik, jariyah, karena dulu kan masih ada ulama rata-rata punya apa? Jariyah. Punya pembantu putri yang halal karena apa? Jariyah. Kata kata imam saya, kata tuan saya, kamu mau apa? Kalau mau tanya tentang hukum, ini disediakan kertas dan pulpen, silahkan tulis. Nanti saya sampaikan. Eh, kodi loh. Jadi ya caranya gubernur Medina, digarap ngono. Imam Malik wis jos tenan. Wah, ulama saiki ngono, ora payu pidato. Yakin ora payu. Nah, ora payu terus ra duwe. Itu kenangannya Imam Syafi'i ketemu siapa? Imam Malik. Akhirnya enggak, ini ada rajulun min Quraisyin. Dia itu apal Muwatta, mau ngaji mbek sing aran Muwatta. Oh, seneng Imam Malik. Oh iya, tong diparani, Gus. Parani didelok raine kok bakat ngalim. Kan ketara rai bakat alim. Dari Imam Malik, saya melihat di wajahmu ada nur, maka jangan matikan dengan maksiat. Oh, masyhur pertama. Berarti Imam Malik ora rai. Cara di murid gue wis ditolak yakin. Tuh, gak ana nure blas. Wis gak kures, gak ana apa. Bener. Itu Imam Malik. Oh, jadi keren, jadi Imam Malik itu. Oh, keren. Gua ya dek ini. Ya, singkat cerita Imam Syafi'i ngaji, alim karena dia hafal Muwatta sudah macam-macam. Tanya Imam Syafi'i, "Setelah saya menimba ilmu dari Anda, menurut Anda saya harus kemana lagi?" Ono wong alim yo dhisik Abu Hanifah iku, tapi wong wis mati. Sing roh madzhab ini cek urip, jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Iki rono. Imam Malik jare. Dan Imam Syafi'i biasa santri kan fakir, aku ora di kula ora di duit. Imam Malik disangoni surratan fiha dananir. Dicuwon duit sak gepuk sak langsung. Gowo. Rumangsane Imam Syafi'i itu yo disangoni wakil, nanti kalau hitung sekitar 30 juta. Di kitab saya itu detail sekali jumlah dinarnya. Surratan fiha dananir. Nanti kalau hitung, kalau uang sekarang sekitar 30 juta. 30 juta aja. Yang Imam Syafi'i gue sanggup. Sebelum enggak, Imam Malik, Imam Syafi'i digandeng. Ainal kafilah ghadan ila Baghdad. Mana kafilah yang besok ke Baghdad? Beliau ke pasar. Dulu Baqi itu ada pasar pasar kafilah, terus sekarang pasar rental. Terus ada sewa, bilang kita besok mau ke Baghdad. Dibayar bisa. Ya sudah. Ini kuda ini saya beli semua, tak beli. Fatan min Quraisyin ini temukan Muhammad bin Hasan Asyibani. Jadi dia utang ke serat itu. Terus Imam Syafi'i mulai mikir. Aku pro melarat, pro melarat be aku gak nyafaati. Gething wong sugih, aku kan ketulung wong sugih, mulai mikir. Iki kok. Mulane kowe melarat, iku mazhab sing wis mansuh. Ya sudah dicabut oleh yang punya mazhab. Jadi ini, tapi Anda boleh meneruskan atas nama takdir. Tapi sebenarnya kalau atas nama pendapat itu sudah mansuh. Sudah diralat oleh yang berpendapat. Singkat cerita, neng Baghdad ketemu Muhammad bin Hasan. Roh, wah, suka Imam Malik, Imam Syafi'i wis bingung. Roh Muhammad bin Hasan parah meneh. Masih neng meja, neng lantaan. Nah, ada kok emas neng ruang tamu. Jadi Muhammad bin Hasan Hasan neng ruang tamu. Terus ditutuki, masuk lantaan, kilonan lantaan ditutuki. Engko nek pecah ada kok peti sitoke. Jadi peti sitoke iku utuh ijek batangan. Sing kene apa? Pecah. Tutuki didakok. Dadi aku ora Imam Malik wis sugih, ngene kita apa? Sugih. Piye lama kan menutuki emas. Jadi orang saya ngitung duit ning macam. Cara kula nyen kesunatan, cara kula kiai gak apa ngitung duit ngarepe tamu. Setidaknya tamune ra kepikiran salam tempel. Lah, misalnya kiai ini ngitung duit 1 juta sing sampai salam tempel 50.000. Waduh. Mikir saya yakin. Lah, kiai ini ketok melarat. Akhirnya jari sing nyalami tempel, ah, saya kata gue seneng. Mulane Mbah Mun Yai sering guyon, kowe aja geman tentang pidato sepedaan motor. Engko wong nyangoni 20.000 wis nyangka akeh. Wong numpak sepeda motor. Tapi nek kok mobil, isin sing nyangoni 20.000. Kan nyoro dadi kiai cilik. Mergo nyangkone sing nyangoni 10.000 wis cukup. Aja geman dadi kiai cilik cara Mbah Mun. Nah, cara Mbah Khalil Rembang, Mbah Khalil almarhum. Kiai kok rokokan sukun, goblok. Perona kiai ini rokokan sukun, sing sowan yo gawa sukun. Mulane rokok Fuji Samsu yo, juga kok nang podium. Akhirnya sing sowan yo gawa. Cara beliau itu. Ya kan angan-angan ya bener. Rugi loh. Misalnya kayak kula mau kok rokok, ya rugi loh rokok apa? Sukun. Wah, mesti mudik gawa sukun. Rugi ya rugi. Singkat cerita itu Imam Syafi'i mulai protes karena kan dia juga orang alim. Cerita harta itu gini-gini, mari hisab gini-gini. Pokoknya problemnya orang punya harta. Itu mari. Jadi Abu kan dia terkenal ahli usul fikih Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani karena muridnya Abu Hanifah. Di gojlok ini Imam Syafi'i junior pas itu masih junior, masih umur 16 17. Ya wis. Nak wong soleh oleh duit dunya mergo bab hisab, ya tak kene wong dolim, ben si sugih wong dolim. Ampun, ngono digo wong dolim digo kedoliman. Lah iya, berarti ra apa-apa digo. Nggih mboten napa-napa. Mulai mikir. Iya ya, nak wong soleh ra oleh duit dunya mergo bab hisab ngene-ngene. Terus dunya dikuasai wong digo kekuatan dolim terus. Mulai kurban. Saking rubah terus masyhur ini pendapat al-Islam ya'lu wala yu'la. Itu korban Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dan itu pendapat yang jadid, yang nggak pernah dinasah lagi. Kena takut informasi. Dan itu pendapat yang tidak dinasah lagi. Nah, soal kita miskin ini takdir, paham? Tapi secara pendapat tetap, ya tetap seperti itu. Ini pentingnya ngaji. Lagi-lagi debat. Balik lagi ke debat. Dulu Imam Syafi'i meyakini harta itu masalah karena dia hanya melihat sisi hisab. Kenapa sisi hisab bahwa harta itu masalah. Tapi kalau sisi hisab saja kamu pertimbangkan, kemudian yang syaukah lidzolimin, mal lidzolimin, jah lidzolimin. Coba kamu anti politik, politik itu dekat subhat, dekat gini-gini. Coba sekarang kalau kamu anti, ya wes, gubernurnya ben PKI, bupatinya ben PKI, ben gawe ajaran rasolat, ben gawe perda pentingnya narkoba. Oh ampun, kedua wong soleh. Tetap kayak mending ngono. Senajan toh kita kecewa misalnya dekat sub. Tapi nak kowe misalnya ada syaukatu zalim ala soleh. Ana wong ra salat dadi bupati ngatur masjid. Masjid ora usah adzan, ora usah rame, ngrameni wong turu. Pusing enggak? Pusing, mulane utek ku mikir. Aja soleh tok ngrameni donya. Perutang pertuntung. Mergo kula nate tekan resepsi mbek wong soleh, mangkel. Tapi wong itu tobat saiki. Oh, tobat pol, ora pisau ya, ora dipisau ora mari-mari. Nekani resepsi, Gus, ning rodo anak kiai, ya rodo anak kiai tenan. Kan saiki semono apa piting foto sing ning undangan pre-wedding atau sering pidato ning resepsi. Singkat cerita, itu fotonya itu jejer sing lanang. Ya rada blodor ono sing wedok. Padahal anak iya. Ya mergo ayu, mbok mergo melanggar hukum ora roh. Mestine nek elek ya ora wani ya. Ngomong ngono kiai opo? Urung dadi mahram wis foto jejer, wis ngene buka aurat ngene. Wis ngomong nganti resepsi. Lah kok ya kiai opo? Ning dinggon wiridan subhanallah akbar, wiridan model opo? Wiridan kok gremeng wiridan. Bocah kok goblok ngono meneh. Wiridan ya subhanallah, alhamdulillah. Iku jenenge wiridan. Kowe mau wiridan apa? Ngomong kamu. Aku ora tau ora ana hadis wiridan model ngono. Aku sering maca rotib haddad, rotib atas, ora ana kalimat wiridan ngono, ora ono. Ini mikir, astagfirullah, keliwat menurut. Wong perkara foto e kok geger, misale tenan salah, wis sing salah ra ya sing foto kiai iku ora kowe to, kowe gremeng. Umpama kowe wajib nahi mungkar, kowe saiki wajib istighfar, wong ana nahi mungkar gara wani nglakoni mung gremeng tok, malah mau ngentekno sego barang. Wis meneng, ora usah kecangkeman. Meneng. Masuk Gus, jebule jenengan luwih alim bang kula suwe aku. Kula riyen nyangka jenengan ku cuek, Gus. Maksudnya pancen cuek jare. Jebule ya pancen ngalim. Maksudnya ngono iku wis dipikir. Oh, cangkemmu. Karena tadi ya, dalam semua ilmu, makanya kata Imam Malik, ilmu itu harus dikonfrontasi. Ditanyakan ahlinya. Makanya kata Imam Malik, saya berani mengedarkan Muwatta itu setelah saya tasihkan ke 70 ulama Medina. Masyhur. أردت موطئي هذا على سبعين من فقهاء المدينة فكلهم واطأني فسميته الموطأ. Muwato'ah maknanya dicocoki. Saya telah memperlihatkan Muwatta ini ke 70 ahli fikih Medina. Semua cocok sama isinya Muwatta. فسميته الموطأ. Maka kitab ini saya namakan Al-Muwatta yang di ACC terusan ini. Gak boleh berpendapat sepihak. Gue nak berpendapat sepihak, pokoknya dunia hisab, pangkat hisab. Terus kita ngurusi langgar penceng, ngerti-ngerti camat kafir, bupati kafir, kabeh wong dolim. Anakmu pertama numpak sepeda motor disilihi wong ra salat. Mergo sing salat berarti sepeda motor dihisab. Anakmu pertama mangan jajan dikai tanggane sing ra salat. Mergo sing salat medit, mergo ra popo. Akhirnya anti hisab tapi anak mbek hisab. Bocah kok gobloke ngono. Mergo gak ilmunya nggak pernah dimukobalah. Kenapa? Kayak Imam Syafi'i tadi, setelah dia ketemu Imam Malik, ketemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, itu banyak pendapat beliau yang dulu diyakini dicabut. Terus terakhir dia ngenang dawuhe Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kulo eling kata-katanya. خير المال ما يسر به الصديق ويقمد به العدو. Apik-apike dhuwit iku sing kanca seneng, musuh ora seneng. Wah, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani terus wis menang khotbah, wis ngamuk, dia senior ae. Kowe roh ciri utama wong bener. Nopo? ولو كره الكافرون. Wong kafir ku gak seneng. Wong kafir roh kiai kere, kiai sugih seneng di. Seneng roh kiai kere. Berarti sing bener sing sugih. Jadi di antara alamat bener iku wong kafir gak seneng. Saiki wong kafir roh wong Islam bodoh, wong Islam pinter seneng di. Seneng bodoh. Berarti bener pinter. Itu saya punya cerita dari seorang dokter di Al Azhar ini. Siapa yang terkenal ngarang Zilalul Quran itu Sayyid Qutb. Sayyid Qutb dulu itu kan kuliahnya di Amerika. Yang ngarang apa? في ظلال القرآن. Itu dia kuliah di Amerika, sampai dokter kan dia. Dia dulu agak-agak sekuler dia maksud. Ketika siapa Hasan Al-Banna meninggal, ternyata orang-orang kafir di Amerika itu senang sekali. Padahal dia dulu tidak cocok sama Hasan Al-Banna. Terus dia, waduh, berarti Hasan Banna wong bener. Buktinya mati nih, wong kafir seneng. Berarti zaman urip wong kafir ora seneng. Gede. Makanya ngaji. Jadi di antara ciri utama Islam top tuh kalau كره الكافرون, wong kafir juga seneng. Oh seneng, wong kafir romone pelarat, ngono lo seneng. Oh seneng, wah iki serang arah mikir agama ora ngarah. Mesti mikir awake dhewe. Eh, entekno le mapal alfiyah, mau coba lancar lah. Keadaan ngene mesti mikir awake dhewe. Oh, jelas sih, Gus. Tapi nak gue numpak mobil, terus penderek 10, terus. Siap berani mati jare wong kafir. Bahaya iki. Pamane brewok ngene wae. Teorine ngono teori. Tapi ki ilmu kudu cocok kowe. Engko kowe istiadat dhewe lah, penting saiki kudu cocok. Ya lha ana hukum, ana napa? Ilmu. Wa hadzal hukmu tawi ikhla hukum wa in kutiba senajan to den wajib napa hadzal hukmu alaihi ing atase Bani Israil. Fa huwa mongko te hadzal hukmu, mongko iku tawi hadzal hukmu muqarrarun den tetepno fi syar'ina ing dalam syariat kita. Faman mongko te sapane wong tasedekah iku sedekah sapa man bihi kelawan ikilah kisos. Bil kisosi. Tegese kelan kisos. Imam Suyuti oleh mikir ngeten, bi an makkana. Gambare arep sento ngekeki kesempatan sapa wong. Nah, iki kuno maknane ngongangno sapa wong. Maknane ngekeki kesempatan sapa wong min nafsi sange awak dhewe wong, misale kotil ngekeki kesempatan ning waliul maktul. Ini cara pikiran Imam Suyuti napa? Kotil menyerahkan diri ning waliul maktul. Mpun kula pateni mawon, kula mateni anake jenengan. Bahwa mongko tawi iki tasadduk iku kafaratun mengko kafarah lahu kedue man. Lima maring perkara ata kang wis nglakoni sapa man hu ing man. Nah, makanya kalau bolak-balik matur, sing didhawuhi Imam Suyuti iku ora Quran, yaiku dawuh Imam Suyuti. Jadi Imam Suyuti menafsiri ini orang yang bersedekah kisos itu menjadi kafarohnya dia. Pikirannya Imam Suyuti, qatil menyerahkan diri sama waliul maktul, kemudian dibunuh itu menjadi kafarah. Tapi pikiran ulama lain ndak. Qatil menyerahkan diri ke waliul maktul, kemudian waliul maktul mengampuni qatil. Nah itu semua keluarga maktul di sepuro, mergo barokah nyepuro neng qatil. Paham ya? Lah Quran mau ngendikan faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratul. Pikiran Imam Suyuti, qatil menyerahkan ke waliul maktul. Tapi ulama lain pikirannya waliul maktul mengampuni qatil. Nah, apa kowe dadi ulama nggak pendapat ketiga? Ya monggo nek melok. Urun udu ngawur. Betapa kacau. Eh maknani we nganggo terjemah malah. Ayo ku ngono maca tafsir nganggo terjemah, bariku kecangkeman ijtihad ku piye? Sing maca gudul bingung ijtihad kok sing maca sembrono wong-wong. Tapi ya kok urip ya kepen Pangeran Rahman ben ngono no. Rame-rame napa? Dunya. Sing Pangeran wis. Nah, ya rame-rame napa? Lah kene sing maca gudule ra wani ijtihad, kono maca terjemah. Enggak ada di Quran. Harame bekecot. Enggak ada di Quran harame cidil tikus bar saya. Wah, di Quran enggak ada terus. Emangnya Quran kon ngurus cindil. Kan kamu ngurus. Quran itu kitab suci sing keren, mosok bakas. Ya mestine gak gawe soe wa yuharrimu alaihimul. Dadi ngene lho tak warai iki, pun kowe ora katut-katut, aku yo curiga mek kowe. Dadi dawuh Imam Syafi'i ngene lho, nak ora mansus ning Quran secara takyin muayyan, goleki mansus ning hadis. Lah mansus ning hadis wis mulai umum, Gus. Kullu dinabin wa kullu dimikhlabin. Nabi ngendikane kan mulai umum. Sing duwe nab di mikhlab haram ini. Nah terus Nabi itu ngendikan yang standar orang priayi. Saya ulang lagi standar orang. Nah makanya Imam Syafi'i sebagai kaidah, jika makanan itu tidak ada di Quran hadis dan istatobatul Arab dan orang Arab menganggap itu mustatobat baik, tapi orang Arab sing min ahli sarwa yang orangnya punya tradisi luhur, orang wong kedung sangan apa? Nah wong kedung sangan kan kabeh tuh ya. Jadi kira-kira muni gak mlebu iku gak mlebu. Maka itu halal. Karena Pangeran mensifati Nabi Muhammad wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Jadi khaba'is itu ya kira-kira istahbasatul Arab, tapi yang min ahlis sarwa. Normalnya orang wong sing ora kelaparan, normal. Iku roh cindil iku ya jijik. Nah, ini jenis istahbasatul Arab min ahli sarwa. Ojo Quran mbok tuntut, Quran ngendikan cindil tikus. Oh, nek kethek. Ora mungkin Quran yang menyifati Nabi. يؤمن والنبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ya makanya saya itu percaya, saya ini punya kitab Ar-Risalah, kitab asli karangan Imam Syafi'i, punya kitab Umm. Itu kelihatan sekali kualitas cara ijtihad Imam Syafi'i. Lalu ada orang nggak bisa baca Quran, nggak bisa baca Umm, nggak bisa baca Ar-Risalah. Kemudian berijtihad. Kalau yang nggak ada di Quran berarti ya halal. Yang penting itu Quran, nomor satu itu Quran. Lah, Mas, yo sing tahu nomor loro no Quran itu ya sopo? Bocah kok ora karu-karuan. Itu kan glamor banget. Jadi kalau makanya lah saya curiga sama sampean gini, jangan-jangan sampean yo pikirane ngono. Nah, aku ngarapno cindhe itu Quran endi lho, ora ora pisan. Warai dadi di antara sifatnya Nabi يحرم عليهم الخبائث. Nah, ini sing rodok nyindir sampean. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Di antara ciri khas Nabi itu menghilangkan sesuatu yang berat bagi umatnya. Ojo kok dia berarti umat lah itu. Beboti. Jadi umat tarik urunan. Jadi ora tahu urunan. Itu masalah saja, itu masalah. Ya, tapi ora usah nyindir wong, senengan mbok nyindiran. Sultan kok profesi, ora usah ngono. Nah, jadi jangan bayangkan Quran tuh ngendikan terus kecangkeman, "Cung, yo sing haram ku cindil, taek." Ya ora perlu ngono. Ora kok ora Qurane ra sida 30 juz. Wah, atusan juz. Lah, ngitung muharramatnya terus terus umbel. Apa ya? Tegal ya? Oh. Cok, apa ya? Sing ketok-ketok tok. Apa? Wani lu sakake malaikat Jibril. Mergo mau nulis daftar hewan haram. Oh, coba. Makanya terus Imam Syafi'i bikin kaidah, jika nggak ada mansus dari Kanjeng Nabi, kan sebetulnya Nabi itu bikin nas itu sudah umum, Gus. ذي ناب sama ذي مخلب itu sudah mulai umum. Kemudian yang nggak tertera di hadis, dawuhe Imam Syafi'i, yang halal itu sing استطابته العرب, sing haram استخبثته العرب. Mergo definisi halal itu thayyibat, definisi haram itu الخبائث. ويحرم عليهم الخبائث. Terus dawuhe Imam Syafi'i meneng ini, Gus, kula ketara nang Imam Syafi'i wong alim. Kula kan punya kitab Ar-Risalah, kan ada yang tanya, "Mbok ya dihalalkan semua kecuali yang mansus." Terus dari Imam Syafi'i, ciri utama dam di bab ihram itu pasti sesuatu yang terhormat. Sementara ada خمس فواسق يقتلن في الحل والحرم. Ada lima hal hewan yang kita vonis fasik. Bahkan orang muhrim pun membunuh tidak apa-apa, tidak terkena dam. Terus Nabi nyebut الفأرة, diantaranya itu tikus. Ini kan kelihatan sekali, kalau tikus punya kualitas bagus, paham ya? Manfaat bagi kehidupan dan makanan. Tentu ini hewan yang terhormat, yang kalau orang ikhram membunuh kena sanksi. Ternyata enggak, tikus ini termasuk hewan yang kalau dibunuh bahkan oleh muhrim, orang yang sedang ikhram, itu enggak apa-apa. Pinter lah Imam Syafi'i. Pinter lah ya. Tapi rom pinter ngenteni tak terangno. Pertama mau Al-Fatihah ngono to. Santri sing khusus itu seneng imame mau di Fatihah itu. Tapi materi ini gak tahu dikaji. Nah, kulo yo mengkaji ya Fatihah arang-arang. Tapi barokah kulo. Karena hukum itu untuk diperdengarkan ke publik, bukan untuk Fatihah-Fatihan. Fatihah ya kadang-kadang. Kalau ini mereka wis ahli jannah. Fatihah arang-arang wis cukup. Mengkono wis ahli swarga. Menawa malah ngene, Mas Safi, Fatihah mundin. Awakmu lu pikir aku wis swarga. Nah, ini memang salah kaprah. Saya setuju ya, sering mati kayak orang mati itu saya setuju. Tapi yang harus Anda ingat, sebetulnya siapa saja yang sering mengajar itu justru yang didoakan yang sudah mati. Itu masyhur. Semua ulama itu punya riwayat itu. Nabi nanti ngendikan gini, على خلفائي رحمة الله. Orang-orang yang mengganti saya itu pasti mendapat rahmatnya Allah. Terus Nabi ditanya, ومن خلفاؤك يا رسول الله؟ Qal alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Orang yang menghidup-hidupkan sunnahku yang sudah dimatikan oleh sekian orang, oleh manusia-manusia. Jadi artinya kalau Anda mengajar Quran, mengajar hadis, mengajar fikih Syafi'i, ini yang mati-mati itu mendoakan yang hidup. Karena yang mati, coba apapun hebatnya Imam Ghazali, andai kan tidak ada yang hidup ngorek Ihya, yang tahu hebatnya siapa coba? Oh, tetap Imam Ghazali, nyuwun sewu, cara cangkem elek, itu utang jasa sampai semula Ihya. Kalau tidak, coba. Andai kan Imam Ghazali gak ada Sayyid Abdullah Al-Haddad, siapa menerkalkan Ihya kayak Sayyid Abdullah Al-Haddad? Siapa yang menerkalkan Ihya kayak Habaib Habaib? Setiap Habaib ngarang kita mesti bilang Al-Kutubul Mu'tamadah. Satu, kitab Ihya, Ujubatul Zaman. Semua kiai akhirnya ngendikan seperti itu karena guru-gurunya sama. Kiai ngendikan santri akhirnya ra paham lah melu. Wes pokoknya naruh ngaji Ihya ora boyong. Wes ra paham lah, pokoknya ngomong ngono. Wes ra janjian lah ngomong ngono. Bar khataman ya ra paham lah, nyebel kebu. Bar khataman ya semua Arab pokoknya ngono. Artinya kalau yang hidup tidak begini, habis juga kan. Makanya Rasulullah nak muji kita kita ini luar biasa. Aku kangen banget ambek ikhwani. Ikhwani sinten ya, Rasulullah? Bukankah kita? Enggak. Kowe mana ambek aku, sadone wong ora aku menangi aku. Ikhwani wong ora roh aku tapi iman mbek aku. Keren gak? Ya keren, nek ora roh jenengan kok wae iku balakku cerita. Tapi ora sing goblok sing terjemah terus. Sebetulnya ngaji gak apa-apa pakai terjemah, tapi kalau fatwa itu udah boleh. Fatwa itu beda dengan ngaji. Kowe aja ingkar ngaji ini keliru. Ya. Saya tetap setuju ada orang bisa terjemah kemudian mulang, saya setuju. Tapi jangan fatwa. Kenapa? Lu fatwa itu ngeri, Gus. Nah, ngaji ngaji wae. Misalnya diterjemah Quran petunjuk bagi mereka yang takwa, mereka yang mendirikan sholat misalnya. Orang paham sholat ya ngono iku. Tapi ora usah fatwa. Sholat itu madhep Ka'bah. Tapi Allah itu gak diarah. Mulane madhep ngulon tok yo keliru, seakan-akan Allah ana ning kulon. Makanya keliru aliran itu. Kudu ngetan bareng. Iku mulai fatwa gloyor iku no. Iku sarap iku, kudu diobatno iku. Utawa terus fatwa ngene, Gus, sok detail. Madhep Ka'bah kudu detail. Kudu simetris sesuai yauma rasdil kiblat, berarti ya sesat pisan. Masjid Medina itu madhep Ka'bah itu ya ora sinkron. Itu sekitar 8 derajat atau berapa, enggak pas Ka'bah. Masjid Medina loh, kan. Orang terima masjid Demak, Masjid Medina, ke situ ora sinkron apa? Mau itu di GPS, di yauma rasdil kiblat podo tetep gak. Karena madhep kiblat itu tidak wajib ainnya. Jika jauh itu tidak wajib ain. Karena teng pondok ini sholat yang madhep ngulon. Wong kula nate sholat ketemu wong goblok. Sholat ning masjid iso miring dhewe. Liyane kulon lurus, dia rada miring ngalor. Ngono iku bar cek sok pinter, Gus. Wong-wong iku wis ora ilmu. Kiblat iku wis ra pas, dadi rada ngalor. Aku malah goblok ping 13. Lah kok iso, Gus? Lah iya kan mau sing madhep ngulon jare kowe rasah, nggih Gus rasah. Lah iya, tapi kowe iku Jumatan. Nah, imame rasah, kowe rasah pisan, blok goblok. Wong syarat saya Jumat kudu jamaah, imame mbok arani rasah, liyane rasah, kowe kok sak dhewean ketemu pirang perkara wong kowe. Oh, kok goblok ra barbar. Iya Gus. Lah iya, padha goblok. Lah nek aku wis mbok goblok apa ora, sing penting sah ngono kok repot. Lah iya, dekne ngrasa sah perkara miring ngalor dhewe ning salat Jumat. Gunane apa sah dhewean kok? Wong salat Jumat saya kudu wong 40 bareng. Oh, tak. Mana jogeman khusuk dhewean jogeman. Golek kanca. Ben khusukmu dikontrol loh. Dikontrol. Jadi cocokan iki ambek khusuk kita cocok. Tapi aja padha bodhone. Paham ya? Jadi mate kayak ulama ya sering gak apa-apa, tapi aja sering teman-teman. Sing penting mengkaji hukumnya. Mergo sing diwariskan ke Nabi itu hukumnya, napa? Aku kena SK pundut ninggal kitabullah fa'alaikum bi kitabillah ahillu halalahu wa harrimu haramahu. Aku nek SK pundut, kowe kudu nyekel Quran. Carane piye? Quran ngendikan halal, kowe melok halal, haram muni haram. Tapi saiki ora, wong seneng ulama mate tok. Tapi ora seneng sinau Taqrib. Mu bisirri asrorihim al-Fatihah. Takoki Taqrib gak apa-apa ya ora. Itu tidak boleh. Kalau ahlul ilm nggak boleh. Kecuali ke bakat ahlul ilm. Gelem ra gelem ya mati kai. Kok nek ora iso alim ya kudu seneng, aja kok ora alim ora seneng. Urutane ngono. Tapi nek iso kan milih garis depan. Daftar dadi wong alim. Wis daftar tok lah kok gak. Ngalim tenan wis angel. Penting daftar sih no. Engko verifikasi KPU engko nek cocok ya. Wa in kutiba alim fa mongko utawi ikilah hukum iku muqarrarun den tetepno fi syar'ina ing dalem syarat itu. Faman tasaddaqa bi fa huwa kaffaratul lah. Wa man tisabane wong lam yahkum ora gawe keputusan sapa man bima lan perkara anzala kang nurono sapa Allah Allah fil qisas ing dalam qisas wa ghairi lan liyane qisas faulaika mongko te mengkono-mengkono man hum ya malaika iku adzalimun iku sing dolim. Dini iki dhuwur riyen mengke kula wacana Bukhari tentang masalah ayat faman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun zalimun sampai napa fasikun. Dan nanti saya mohon sekali itu didengar 100% ya, karena penyakit kita sampai begini kacaunya itu dimulai dari gampang mengkafirkan. Dan selalu ayat favorit dalam mengkafirkan orang Islam adalah wa man lam yahkum bima anzalallah. Makanya nanti saya jelaskan detail ayat itu untuk siapa, tersangkanya itu siapa, itu harus jelas. Dan kita sama-sama jadi orang mukmin kan milih jadi tidak tersangka. Jadi ini nanti terus ini kan bari ini kan paling ngaji dua pertemuan lagi wis recep. Aku seneng nang prei cah, masya Allah. Perkara tenan itu. Kowe enak karek nompo, kowe pengantuk-ngantuk, kowe nompo-nompo lah aku. Karena saya ini profesional kan, saya tidak pernah ngaji, gak belajar. Artinya belajar itu bukan golek makna kowe wega, maksudnya itu perbandingan. Ora kaya muni, belajar kok golek muni. Eh, bangunnya TK tapi. Bagaimana mau dhuwur ya.